irotehipun kita kumpul malih. Mugi-mugi samangke kita manfaat nggih. Lumepen dhateng keluargi putra wayah ingkang dereng rezeki ingkang cepet. Singpun paring akeh berkah barokah wonten ing Salam senantiasa kau datang asal-ibu junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang senantiasa kita harapkan syafaatnya hingga wonten yaumul kiamah. Alhamdulillah. Amin. Tiganya langsung kemawon. Pertemuan yang kemarin terlalu sibuk kita membahas sing roto jero-jero. Bahasanya nggak ada jero, nggak ada jejak dalam keilmuan itu sebenarnya sama. Ning dalem iki kita berbicara fikih mawon terkadang terlupakan. Kita dalem menika kita rileks, kita ingat-ingat kembali bagaimana tata cara ibadah kita. Terkadang sing sepele mawon kadang kelalen. Sebenarnya bukan kelalen, terkadang perkara-perkara sing sepele justru itu adalah kunci. Mulane kula maos undangan kok temane sesuci, wah ini menarik. Memang sesuci itu suatu ibadah, suatu tata cara yang mana sesuci itu kan ada dua, zahir dan batin, jelas. Kemarin di lobang bahkan nyampe membahas ya, bagi saya juga unik di majelis lobang pembukaan awal 3 kali lipat, yang dibahas ketuhanan juga ada. Cuma bukan belajar dari kemarin di lobang, tapi untuk saya pribadi ternyata fikih itu juga penting. Ya kita karena bab sesuci, walaupun kadang harus paham, kadang harus hafal, terkadang perkara yang sepele itu harus jadi lebih menarik ketika kita bahas mana. Tema ini spesial sangat sesuci, terkadang sesuci itu dhewek kadang cok gampang. Wis paham tapi kadang gampang terus biasa jadi menungso kados niku. Lah mulane Kanjeng Nabi nuduhake jelas memang tataran ilmu itu memang iya ana jenjang-jenjang tingkatane, ilmu itu wonten tingkat-tingkatane, tapi tidak ada yang tidak mungkin dalam arti pembahasan yang lebih dari mulai yang lebih bawah itu akan lebih menarik ketika kita ulang-ulang lagi. Namun tema dalam memiliki bagi saya sangat spesial. Malah niki lucu kula angsal WA ono rencang arep tenggen sapa niku Alternatif TV. Sapa sing lagi tenar yo? Tinampi sapa? Wah, kula mboten sido Kang, Bali wae lha wis karepe sampean lah. Itu jadi fenomena juga, makanya bisa dibahas juga mboten napa-napa menurut paham-paham gitu kan mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim, bab sesuci. Jadi maka tak praktekaken lah. Dhewek arep salat, dhewek arep pemuksa, dhewek arep mabur itu kan mesti kudu resik dhisik. Nggih mboten Kang Catur. Dhewek arep mau usul bahasa dhewek arep terobos alam-alam yang begitu banyak itu kan kudu sesuci dhisik. Bahasane awak kudu resik. Nah dari sesuci itu mau ada sesuatu yang memang harus dipraktekkan. Jadi men urut lah. Dhewek wudu, bar wudu dhewek salat. Salat itu kuncinya kan yang wudu. Wudu itu kan termasuk yang mengesahake salat dari wudu. Lah sedurunge wudu wong sok ana sing pipis barang toh. Nah iki hampir mirip dengan barang kita ini. Jadi langsung kemawon lah. Makanya kalau ngobrol-ngobrolan sareng. Cara dhek pipis lah. Iki ya ora gede semene mungkin. Dhewek pipis ini anak kita awal. Yang paling mulane besok akeh wong mlebu neraka. Mergo saking iya. Wah ana keterangan Kanjeng Nabi bahwa akeh wong mlebu ning neraka sebab salah kaprah anggone sesuci. Lah iki tak ibaratake wek kula lah mboten napa-napa. Jadi ora apa-apa nang contoh ngono mboten napa-napa. Ketika dhewek wis pipis, memang fikih itu harus ada praktek juga. Wis pipis rampung. Nah, iki tata carane kepripun? Lah memang ngono arep dhewek arep mukso arep ngopo kan kudu dari sesuci nembe nek arep wudu. Kan ada sesuci, ana wong pipis poli wudu, ana pipis tok lagi perjalanan bisa dengan apa. Tapi ada hukum tersendiri. Misalkan pipis sentor, wae nek kita fikih wong iku diperangake nek wis rampung bener-bener yakin rampung, mulane memang wateke dhewek ku makhluk ketok wong sian karo buru-buru ku memang mesti kudu diperangi sebenarnya.
Dhewek kudu berperang karo rasa-rasa gege-gege, rasa-rasa cepet-cepet iku harus. Di samping memang manungsa wis dicap kelalenan yo salah kan. Nek pipis wis rampung, ya. Pipis wis rampung, nek cara nang piye kan kon nyekeli saka bongkot. Lah nek karo ndogrok ora apa-apa. Kena nanduke, Pak. Nek wis bahasane wis pipis ku rampung karena memang Kanjeng Nabi itu iso gawe bahasa nuduhake dhewek bagaimana ulama-ulama fikih tata carane nek sesuci saka pipis iku kaya apa. Engkone ana keterangan maneh bahwa banyak ahli neraka itu disebabkan dari air kencing. Lah nek usul cukup saka bongkot. Nek pancen dawa nek cendhek ya simpel lah gegem. Ya kalih humor mboten apa-apa. Plirit titiko. Aji peng bahkan nek cara prencang nek ping 40 prikang ya bahaya. P3 mawon lah. Tikus tunggal kalih 3. Berarti udah pun nderekake keterangan. Cara bahasa nek wong wedok ora kon dehem. Wong lanang enggak apa-apa kita dehem. Memang kula niku pertama iki hadis maksudnya ana keterangan dehem itu apa maksudnya? Kula acak. Kula acak. Apa sebabnya nek ketika san nguyuh juga kon dehem? Ini karo posisi tongkrong karo kon dehem. Lah jebul nek secara keilmu kedokterane ketika niku memang urate barang kula kalih sampeyan itu memang bergerak secara paling banter-banter bergerak. Jadi nek cara ini kan isinya urat kabeh. Lah menawa dianjurake bahkan ada makalah yang menyunahkan nek bar dibulit kon dehem. Sebenarnya teng mriku memang kedokterane memang iya jebul ngentekake banyu. Nomor lorone memang nggo gawe bahasane urat-urat sing mau banyu pipis iku nek ngati. Biasane ngene jejer sampe deling-eling pipis kalih ndogrok kok nek ngati ra gitu ora. Lah itu. Lah mulo secara ning piye niku kenang apa anak-anak bar pipis ana kon mliliti mbok menawa memang ada kekurangan di situ sudah dimaafkan. Iku enake Islam ngatos niku. Tapi ketika dhewek ora ngati-ati, bahasane ora ngati-ati, langsung diceboki mawon. Tur cebok jangan cebok tidak harus tidak sembarang cebok. Nek cara bahasane nek cara mbiyen nek ngaji kalih Mbah Mawardi niku gurune kula teng kampung niku kerenge nemen. Lah wek kula cilik malah digedugine tak warai nang jam. Digedugi memang itu fikih itu sangat memang harus hati-hati. Siji kon gedugi pucuke, benyune dilekake. Cret. Ya nek cara bahasane dhewek dong lagi gampang kepenak rapi. Wil. Itu enggak sah sebenarnya. Harus hati. Ya saiki cara bahasane dhewek itu memang kayak ngajine cah cilik tapi kan bagi kula iki wah sangat dasar bagi kula. Ngulang perkara sing ngipet awal. Ya mangke saged obrolan lintunipun lah bahasane. Nah nek empun. Nah nek ana kran enak, ana kran atau ana gayung. Nek ora ana yang penting air itu diambil kali dibiurake sekilo banyu itu mili sret selesai. Biasanya ana sing nguyuh ku ora akhir metune akhir. Tunggu digawang ngaduk jebul nang kempol. Ada dua makola. Biasanya kan ada nguyuh tongkrong, nek teng ana sing nguyuh tongkrong. Lah mulane ana kon endri-endri ya wonten sing nganjurake, pliliti jelas, pliliti harus dehem-dehem harus mek ngadik iku biasane 80% nek gawa ngadik iso kepret. Lah otomatis lek ngomongane nganggo kula jarang nganggo celana soalnya mesti nganggone sarung tuh kan lebih hati-hati maneh. Karena jelas ketika uyuh kuwi mau mancret-mancret mboten dadosake saya wudune ora sah apa maneh salat itu kan akan berbahaya sia-sia saja. Yang mongko sedurunge dhewek supaya itu bermuno ajud kholwat dan lain-lain kita dipun ulangi malih lah bahasane kita sinau bareng. Oh sarane sesuci kados niku. Lah mongko ana penjabaran malih. Kaya dene contone nek beda malih teng WC. Kadang kon cemplung kan banyune cok muncrat. Nah, lah muncrat iku kadang ana sing konangan ora itu beda. Beda dengan tata cara ketika dhewek nyewoki barangnya iku kali sampean. Misal lagi udah lagi bebelan gede kan masih cemplung. Kadang kita itu sadar dan enggak. Ketika sadar lah lagi cewa harus diurak arek kabeh. Tapi ketika ora sadar memang ada keterangan dimakfu. Sepretane digali banyu itu dimakfu ketika nyepret nang
Impol. Kan kita enggak kecuali nek lagi memang khusuk nang omah kadang sing anake nangis sing kalengan karo HP kan. Dia memang jaman tapi dalam fikih kita harus berhati-hati. Ya contohnya malih sing dimakfu maneh kaya dhewek nek kali-kali gede kaya tempuran, kaya kali-kali gede kang catur sing teng mriku kula wudu teng mriki mboten ana-ana sah. Wis ora usah butuh nyekirake tai wudu karo tai enggak apa-apa. Karena itu air udah banyak pola. Air melebihi dua pola. Ya itu termasuk awal ini kita rileks bae lah. Oh sesuci itu dieling-eling. Kita ingat maneh, kelingan maneh. Memang sesuci itu bahasane piye ya? Ya kunci bahasane ya kunci awal. Ya terus nek wis pipis iku mau wis sempurna. Ya nembe dhewek dateng terus dateng wudu. Ya nek pipise muncrat-mancet yo ngeri to. Bahasane ngerine itu ya kan eman-eman kan. Bahasane karuan sing nampak kabeh Gusti Allah, sing nampak kabeh Gusti Allah. Tapi kan ada tata cara bagaimana dhewek itu sesuci, dhewek itu lain-lain. Nek sesuci sah ada yang mengatakan sah. Nek cara kula ya sah dibilang sah ya ora. Tapi karena memang iku fikih iku berjalan seperti zaman bahasan lah nang mall benyuwe nana. Ya kula senenge niku ngantri karo wong sadar-sadar. Wah, gatok iki. Wah, nguyuhe ku cepet iku seneng loh. Maksudnya saya ada pengalaman kan tutur. Mereka yang berpakaian serba glimbrang-glimbrang kuwi ketika mlebu ming WC itu saya heran di dalam tuh mereka bagaimana sesucinya mereka dan bagaimana pakaian iku mula iki kula sambung nek wis sampean wis paham kelingan lah bahasane teng mriki wis paham kabeh bagaimana sesuci kowe prilit ping 3 usahake-ake nek ping 100 yo mundak tambah koyo ngene bahaya lah ping 3 terus nek catat-catat dicebok nek wonten sewur-sewure sing dicorna nek sewur jaman cilik kan masih wil itu mboten sah napa tangane ngemek banyu tempelake pucuke nek mbiyen kan kados niku lah nek diusahakan nek ana kran barange cepakake mengkran sing milih nek ora ana ya gayune dicukut gayune dilekaken terus malih masuk dadi syarate dhewek beribadah termasuk syarate salat kowe mau sesuci kowe mau suci saking suci badane suci pakaiane nah niki cara pakaian nek cara kula tak ditarget ngene bahasanya bukan target karena kita kehati-hatian kita nggak tahu lagi njogo ngono cocok dijauh cuma nek cara klambi sing nggo salat kan nek bisa dipisah nek cara nek pindah lagi teng griya kan bisa kita usahakan sing nggo sembayang dhewek nggo gawe dolan dhewek tapi anggal kita duwe keyakinan oh iki suci enggak apa-apa lah mula ana ki ulama-ulama Jawa ku nerangaken nek bisa 3 hari salin 3 hari salin itu karena untuk ukuran suci dan tidaknya baju kita kan dia orang ketika numpak motor lah cuma beda ketika nek cara nggen kula kan kawasan petani nek cara kandang iku bayune telepong cok milih dateng dalan iku dimakfu karena contoh itu memang ada hukum tersendiri cuma nek masalah klambi dan lain-lain dhewek yang harus sadar oh iki misalkan nyoro dine kudu tak kumbah itu harus punya kiat-kiat tersendiri karena termasuk sing syarat sah untuk kita beribadah kan termasuk resik klambine resik badane resik panggonane nah itu termasuknya kan perkara-perkara awal perkara-perkara ngajine kaya cah cilik tapi teng mriku sing ndadekaken sah dan tidaknya ibadah kita dhateng Allah Subhanahu wa taala termasuk awal sesuci terus klambi ya nek bisa nek usahake nek diusahake yang untuk salat itu sendiri lah men ora ya campur ora apa-apa lah karo nyatane arep salan-salin terus jenenge menungsa itu kan banyak ini dan itu padahal sebenarnya hukum awal nggak boleh tapi karena memang dhewek iku wis bahasane duwe berpikiran secara oh fikih iku intine kaya ngene ya berarti dia kudu hati-hati apakah 2 hari harus salin apakah 3 hari harus salin nah itu nyambung oleh termasuke ning bab pakaian bab masalah apa iki badan termasuknya nek sing duwe anak cilik wis wis paham uyuh cara dene uyuhe bocah lanang karo bocah wedok hukume berbeda mula ora ana banci ora ana transgender semua Gusti Allah gawe mung lanang wadon tok kula nate ndelok uyuhe bencong
ternyata ngene. Si bencong dan unsa kowe mau bisa dhewek nek sing nguyuh sing aktif iku barange wong lanang, berarti dia laki-laki. Kalau yang jebul bener, yo tak ndelok sebenarnya yang apa. Gua tak digawe kepriye carane tak sirup gua tak apa men lulut. Ya itu memang kudu ana praktek. Ternyata mereka memang Gusti Allah gawe hanya lanang wadon tok. Gusti Allah gawe nana bencong, nana branji, nana apa. Ya cuma mereka itu harus dihukumi tersendiri. Nek kak bahasane sing aktif iku bolongane berarti dia perempuan. Yang aktif kak huruf alif sing mencenge berarti dia laki-laki. Lah bro, cara bahasane ning nang piye dhewek iku kudu digawe target kabeh. Oh sesuci kados niki. Oh cara bahasane nek lagi dhewek ning kolah kados niki. Lah mulane nek nang masjid-masjid yang perjalanan itu kan ana kolah sing nggo pipis niku cok dawa, disingget-singget tapi metu bolongane. Kula nate tak jejel niku nganut keterangan jal. Nek banyu tak diobahake ternyata obah kabeh. Itu sah. Nah mula kadang saking hati-hatine ada yang cara nek pembikiran kolah itu kudu ditunggu niki inti sange. Delok yang apa ukurane si tukang iku mau ora. Tukang itu kadang kan ana sing ngerti ukuran dan tidak. Lah ngono. Nah kula pas menangi jaman cilik mawon nek cara langgar biyen niku kene kan pipis dhewek disingget tapi apa ada banyu ana bolongane lah. Iku otomatis nek banyu diubah-ubahake obah kabeh itu pun sah bahasane pun sah. Nah terus malih bahasane malih cara ning pekiye malih ngono kula apa iki dieling-eling bareng oh sesuci niku kados niku. Lah engko nek wis sucine kak dhewek cara bersucine kak wis pas terus wudune dipasna terus salat. Karena salat, wudu dan sesuci mbuh pipis mbuh mau itu akan menjadi satu rentetan. Satu rentetan kepriye? Nek sesucine dhewek cewoke ora bener, otomatis ganggu ning wudune, genjel ning salate. Lah nek cah wedok nek cewoke wong wedok memang rada beda. Nek cara nang pekiye ndi iki? Priye iki? Iya, priye. Lho niku gadah piye? Nah, nek aku ngerti iki. Nek wong wedok kan ngene. Kula diprakteki mikir ya tang pondok. Iki memang tangan kita. Kula ngajari karena maaf bojo saya enggak pondok. Kalau sujud tak dijiri cewek ora. Delok cewoke, Dik. Lho kudu bapake anu Kang kudu ora. Ternyata memang ya aku tadi kuwi. Nah, wis gede kabeh ya. Iki cilik. Memang kan wong wedok ngene iki. Oke harus, kita enggak usah malu. Nah, kon kagus nek ora ngandel. Hukum pekeh soal ini. Memang tangan harus ada yang masuk tapi jangan dimasukkan. Di situ ada lembar-lembar. Iki dhewek soalnya duwe anak, besok bakalan duwe bojo, bakalan duwe anak. Istri kita kan belum tentu ahli ilmu agama kabeh. Memang nek cara ngomong ini kados niki. Sama nek cewek sing hati-hati dhean. Rada dipun ewek-ewek kepriye Pak kon jerukake sedidik ning aja mlebu. Ternyata bener. Jadi pengalaman mawon mensupport karena apa iku mempengaruhi sah dan tidaknya. Karena barangnya wong wadon kados niki. Lah niki kan pipis metune saka mriki. Lah kula nderekake praktek jaman biyen. Memang cara sewor iku mlebu tangan setunggal harus bermain. Ini diresiki pipis sing tersisa-sisa ning jenenge apa? Lembir-lembir apa itu? Kenang banyu kabeh. Tapi jangan masuk ke daerah-daerah yang dilarang. Mesti kadang masih ngene. Taktik kita untuk memberitahu seorang ini memang pokoknya kudu nek cara jorok kudu disampaikake kan kudu memang disampaikan cara ilmu pokoknya. Misalnya duwe Kang Rudin nganten anyar. Wedhong wis anu domongi tas iki. Cewek sing hati-hati Dik. Nek wis duwe karena memang mau nek durung ketemu apa? Mak nek cewoke wis ora wae. Nek cewek kuwi dipangan, jorok dipangan. Sama nek cewek sing hati-hati ya. Lah kepriye Pak yo rada di rusiki temenan lah. Makanya yang wong wadon paham. Karena kita kadang banyak sesuatu sing kaya sepele itu justru berbahaya ketika tidak hati-hati. Itu nyumbane nembe rung, misalkan dalam majelis ini wah nyumbane nembe rung yang dulu tidak ada hukum karena wong urung ngerti. Tapi ketika saiki nggo gawe hati-hati awake kula nek cara kula bar nikah nyatane bojo kula enggak pesantrenan yo tak ulang temenan tak ndelok wudune, tak ndelok cewoke.
tak ndelok dong atus hadas. Lah iku berat maneh ngulangi atus gede. Karo malam pertama kan ngeri. Wah, sama atus Dik. Sama atus dhisik. Tak ndelok cara aduse sampean. Karena itu mempengaruhi. Lah nek adus besar tidak sah, selamanya tidak akan sah salat ora sah. Percuma kan? Yang mula cara bahasanya nek wis wudu bersuci itu ada bersuci dari hadas kecil dan hadas besar. Nek cara wudu sampean paham kabeh, sing penting hati-hati. Tangan yo dikumpuli, cara rambut yo teles, sikil hati-hati ketika ngubah. Ketika ngubah niate banyune yo kudu suci. Tapi ketika mandi besar itu akan lebih walaupun sepele tapi itu memang kudu hati-hati. Lah, watak mimul badani ngratani badane adus hadas gede kuwi kudu teles kabeh. Cara wong wadon nek ndoblok iku sing ketara apane kudu resik kabeh. Bahasane dhewek wis berusaha banyu iku ngresiki kabeh. Karena itu temanya sesuci kan bar dari hadas kecil kita lari ke hadas besar. Nah, waktu selesai hadas selabari ke cara kulo mun biasa jam 3 jam biasa. Kayak kali cerita guyon mau mboten men sampean. Yo lah rada ngelingake memori-memori lah. Itu karena kehati-hatian, kanggo ngati-atine. Biasanya nek mandi hadas besar kok akan lamanya sing bujang-bujang men tambah salate. Akan lebih lama mandi hadas besar. Karena itu memang harus hati-hati. Bahasanya yang harus mulai memang nggak ada bahasa harus urut, kadang lebar ngelakoni kalih istri tumbah dhisik separo mangke terusake sah. Nah mula nek Kanjeng Nabi aji kiri-kiri tilem, aji kiri-kiri mangan nek duwe hadas gede sedurunge wudu. Karena malaikat itu ora seneng karo wong sing duwe hadas gede. Mula anggere nembe nglakoni kalih nembe melakukan jima, wudu riyen nembe tilem, wudu riyen nembe maem. Ya misalkan ngene. Nyungkuk semengi kok sing ping 5 Kang ya wudu maning nimbal wudu maning nimbal. Karena dhewek kanggo ngati-ati. Kanggo ngati-ati sabdane Kanjeng Nabi yo iku termasuk memang ada anu. Kedokterane ono. Kula ngene apa iya sih napane kok ono kon Kanjeng Nabi ngakon wudu ternyata ketika seseorang baru melakukan jima terus wudu 100% tenaga diberi maning mungkin nembe ngandel ternyata fadilahnya wudu tidak hanya besok fadilahnya wudu untuk kesehatan mengembalikan stamina wong wudu iku guyonan memang iya walaupun kula tak gawe guyon karena sama ana sing dereng wudu bareng ya sing niku enggak apa-apa niku memang wudu sehabis melakukan jima siji memang oleh sunnah Kanjeng Nabi, loro mengembalikan stamina orang laki-laki. Biasanya kan bunyi cok nambah maning ngomong itu lah bahasanya terserah lah. Nah, tapi ketika mandi itu kedah hati-hati, ibaratnya awak sebujur kabeh iki kedah dipun ratani kelawan kamu. Nek kalih ngopi santai mawon iki majelis iki kita enggak usah dibikin terlalu pusing, kadang ya kita puasa rada jenggot kadang ya santai itu pun asal sesuci dileng-eleng mesti praktekna bagaimana carane cewek bagaimana carane wong wadon iku beda maning cewek ya beda dan lain sebagainya mangke kalih guyonan kalih obrolan santai kalih nyantai-nyantai mau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.